Aku kok. Hah? Dudu. Mau sing rono mau. Lah ya kuwi mesti ngunan lulu kaya tuyul limu sapa? Sapa jenenge? Hasca. Lah kuwi asline Hasca Tralala jenenge. Ngawur. Ya entuk sampean ki wis 3 sasi kaya, Dik. Ya 3 sasi. Tapi ya akeh sampean wis 6 sasi, aku 3 sasi kan. Oke sampean, Mas. Tuwapuk pindah agama. Senengane kok. Iki ngefan kento wong mantan ya, Dik ya. Iya. Ngefan iki ora perkara baguse sampean. Lah nyapa ta? Unike wajahe sampean iki lho. Ning omah ra tau enek model wajah koyo sampean. Sampean dandana ngono cat putih paragon kuwi, Mas. Solo paragon. Terus janji kueleng. Ngenteni ting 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 tak lagi tutokne ta iki mau. Sumadra sing tias ingsun. Masing sun prasopo sinaksenan bumi langit tangis sing tias ngenteni padang rembulan. Yayi nek ketrima duwagel yo nganggo apa jenenge? Apa? Guwelang gowedi. Lho, jenenge wedagelan mampu. Setitik-setitik rezeki kudu setitik ora dintekke dicelengi. Oh. Kita tukokke emas asli. Asli emas ki, Mas. Asli semprotan maksudnya. Layak dhewe aku ngerti kok modele Mas warnane ijo. Lho iki anggere kena keringet gatel ram kok. Iki wis teng selekit lho Mas ngene iki Mas. Iki Mas tuwek ngene iki jenenge Mas tuwek. Angger telung Mas tuwek ngene iki angger 3 sasi kudu didoske Mas. Oh nggih. Go ning pasar Kliwon doske lek ngono. Nggih, men dikancani Mbak Birgita nggih. Sapa wae gelem sing penting enek bolongane. Saru sampe cah cilik-cilik nonton lho. Wong nembang sing dienggo apa? Lambe. Bolong apa ora? Bolong. Lah iya. Apa-apa ki sing penting bolongan, Mas. Sampean duwe omah gedhe magrong-magrong. Nek ora nek bolongane, sampean arep mlebu omah saka ngendi? Ya ora. Sampean mobile gedhe apik putih rupane. Nek ora nek bolongane, sampean mlebu bolongan lewat ngendi? Mlebu mobile. Nggih mboten? Nggih. Sampean bojone ayune kaya ngono. Nggih to? Nek ora nek omahe sing gedhe mau arep mbok kok ning ngendi? Ya ora. Apa-apa ki bolongan kok ngeyel. Mbak Birgita men menang. Ya. Oh ya, oke. Ya. Wes ya. Rasa dicepoti, mau spot terus kok wisan. Ya disepoti to Mas, penghormatan kok penghormatan. Anglia numpak perahu layar ing dina Minggu. Lolel lolono. Piyayi model ngene iki sampean yo seneng ora? Nek ning dalem kan sing lemu-lemu. Ya seneng ki mung sebatas ana nggon anu Mas, ati. Pengangen-angen. Pengangen-angen. Ning ora entuk diteruske. Heeh. Mergo wong ki ya kudu sadar diri. Oh iya, sadar posisi. Oh iki ibarate sak anakku utawa sak putuku. Ya tur iki ayune kaya mangkene iki aku ora nutut Mas. Ora.
Oh, lagi untuk ngopeni ngene iki tenan nyengkake umur.